hen ingkang subur lan pangginanipun ingkang sekeca sarta janjekaken mujudaken kegambaran masyarakat ingkang gesang ing sakkiwa tengenipun Redi Merapi. Kawontenan pasiten ingkang subur ingkang dipun dadosaken sumbering pakesangan, jalari gilir gumantos ing gunggunging penduduk ingkang dumunung ing perenging Redi Merapi saya kathah. Saya kathah warga ingkang dumunung ing laladan ingkang dipun pratelakaken laladan beboyo utawi KRP Tantunipun ugi badhe nuwaken saya gampilipun warga masyarakat katra wontenipun ancaman bebaya wedhus gembel nalika Gunung Merapi nembe kordo menawi dumados erupsi ingkang ageng saged nuwaken resiko icalipun sumbering pagesangan inggih menika manungsa alam ekonomi lan budaya lasonsa saweneh warga saking Kaliadem Kepuharjo Cangkringan Sleman nela ageng Menawi Rti Merapi nembe engka kawontenan aktif, warga saged makaryo lan nindakaken grida. Sewaliipun menawi Rti Merapi nedhaken kurdanipun, warga ugi badhe mbangsolaken alam wangsul ingkang seimbanganipun. Wontenipun ewa-ewahen karakter redi Merapi sasampunipun erupsi tahun kalewus doso, warga masyarakat ugi sampun matesi ruang gerak ing wates ingkang sampun dipun tentokaken saehingga wekdal siaga ngawigani bebaya enggal saged katindakaken. Dumunung ing sakkiwa tengene ngerti Merapi warga kedah sakit manunggalan siaga mbangsulaken lahan ingkang wonten dumateng ngerti Merapi ing jangka wektal tinamtu sampun ngatos warga rebutan lahan kalian ngerti Merapi